Kalih Mbak Mbak sinten niku? Sak-sake aku. Ya. Gak milih aku. Lawe kok tak kei nemen yo dadak nyuntike. Wis tangi yo mumpo. Endi? Asik. Eh, Om Yayan, bar niki jenengan lho. Bareng Arista. Untuk member yang dari Kalimantan, Om Teguh. Halo. Yang dari Rio juga, monggo. Goyang sini. Ayo Yun, rene Yun. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu ana papan kae gawang-gawang angel dilalekke. Usadalah asmara.
Mpok. Kono nak ra panas gak metu duwite kok. Piye? Bariki kerinduan ya. Hah? Istri Opo? Setia. Kalangenane istri setia. Oh ya. Apa Garuda Pancasila? Aku